Masa hati itu baunya sih enggak baunya. Baunya seperti Mas Peno. Dan di kau itu Peno, kau di mana kau Peno? Sedih aku ingat kau ini Peno. Peno mana? Peno mana? Azik. Mas Peno. Aku nggak mau. Mengingatkan aku pada Mas Peno, aku bawa aja. Peno mana? Peno mana? Menor ning kantor desa. Jawaku Pak Lurah ben terpesona. Ngene iki malah ora sida oleh BLT, gek wis ora ndedek blas. Gek piye? Sing oleh malah wong sing sugih-sugih sing duwe-duwe, aku sing ora duwe malah ora oleh. Iki sing enek ya mek layang gaden ngene iki. Gek piye ya ngene iki arepe protes ning dine kaya aku ngene iki lho. Piye penake ngene iki lapor ning ndi? Apa ning permintaan kono apa piye ya? Yo alah kok kebangetan to ya rasane wong ora duwe iki. Wah, kali mau ngaceng. Anake banget kamu ambil dulu. Apa? Bapakmu mau nang rumah kantor desa arep Eropane sampean. Rambutmu kok Jawa to, Mu? Balik kok malah ndek ngono kuwi piye kapake? Aku pedho koncoku. Ya kok iki mah rambut kuwi diparo karo dipotong karo paro sawut lho. Malah dadi kok ngene iki. Salah ning kantor desa ora oleh apa-apa. Tapi malah ayu lho, Mu. Masa ta? Kaya marah ya. Ngene iki enggak kaya sing Medan ngene. Alah, ora oleh. Aku wis protes Pak Lurah. Malah sing sapa kuwi jenenge sing rentenir iki. Tapi lah kuwi malah oleh, aku sing wong ora duwe malah ora oleh iki terus piye ning dilak arepe protes. Aku dhewe ya ora oleh lho. Masa ora oleh aku ayo anu ning kacamatan ae yo. Kacamatan. Salah nang pengairan. Ya tetep pengairan. Heeh. Kadung macakku wis kadung menor ngene kok luntur ngono macakmu kok melek elek ora ayu nggo. Aku lho wis wong ora duwe. Klambi wis becah kabeh ora oleh BLT. Malah watir. Mas-masane duwe mbiang toko Mas mlaku lho malah oleh. Piye lho carane lek ngudum kok ora padha. Sing sugih oleh, sing ora duwe kok ya ora oleh apa-apa. Ngene iki lho wis urip susah. Malah ora oleh apa-apa. Klambi bedah kabeh ora iso tuku. Ki piye? Bandule 2 kilo enekne. Sampai wong lek mlaku ambek bungkuk-bungkuk kaya sik oleh BLT, mbak sapa sing kaya aku iki lho wong ora duwe. Kok ya ora oleh apa-apa. Dune sing ora duwe kuwi dicatet dhisik. Ora kok malah sing sugih bojo oleh BLT sing ora duwe. Ora. Iki nyapa lek iki ya? Nyane kok yo nyane. Aku lho mangan euro ngomong nang Mbak Amen iki. Nah, nyanyi bapakmu bapak opo. Bisa nyanyi apa ora kowe iki? Jantemi sapa bapakku? Nyanyi basa Indonesia. Ya. Bisa pula nyanyi sing tenanan. Jajal nyanyi ya. Ndang. Tapi gratis ya. Ya nyanyi tak rungokne aku kan tak dondong. Nyanyi apa ya? Kabeh. Nyanyi apa? Mangkupura. Mangkupura? Heeh, siapa lah? Mangkupura. Aku dengkul mulu. Sumpah.
kon nganti mangku purel sangkurel. Bapakku neh. Bapakku lho sorane duceng piye. Kok tak adem lho nyanyi ora genang-genang. Wes. Nyanyi kon mangku purel ora iso. Ngono ganti rono dipangane kene ae. Mlebu gang metu gang terowongan kono mlebu terowongan kene kapan ora apa-apa wis terowongan duwe Kondiu mlebu metu terowongan mlebu gang kono gange ora bone kabeh bang ora apa-apa sing ngongkon sapa mlebu terowongan metu gang saking tak kowe gelem aku dhewe kemu aku ngajar anu ya kaya padha lho kamu ngira sapa Wati lho wis sugih sembarange grembyang lho kok oleh to iya lho kan mlaku sampe gelang kan sakmene sampe tangane ngene-ngene dilune wae wong setruk menawa Lunge bandule tak sekilo sampe bandule sampe ngene lho. Yo, aku ngono. awake dhewe iki lho wayahe nyatet apa ngantuk apa piye wong. Nek kopi sampe duwer. Kopi sampe duwer. Saiki Yo sampe sampe duwer. aku lho perang dina lah petok karo kuwi Wati apa sapa kuwi jenenge kuwi sapa? Saking kabotan nganu kuwi mau lho kaya toko Mas mlaku. Dondong ket mau kait mari dondong tukang ngamen. Yo dondong mar turu ya mesti. Ya tukang ngamen lah nyanyi lah nek bapakku lho wis ora enak pangadi cerita. Bapakmu ngono. Kaya isane kuwi paling. Omahe ndi yo? Ayo mbok ora mbok tekoni mau. Lali aku wae tekono. Ditakon kali lah, kok tak bayar. Ora. Ngono ki wae iki nesu karo Pak Lurah kono demo. Ngajak sapa-sapa kono Pak Beca apa Lah nesu nang ndi? ning kantor kelurahan kono no. Lah aku yo mesti lek kono. Ya golek bola. Bola Kurawa apa bola Dewa ngono. Berkah aku nek nyam tak kosan. Oh, mari nek kamera. Ayo yuk golek apa? Golek apa? Rempesan ngono. Aku sik dodong kathok jebol iki lho sian. Ketau ora mari-mari. Tutuk ning koe kok tak entekne wong. Ya lah kathokan lek mau tutup lempo. Wong kathokku lek mek gantung kepuh iki jebol kabeh. Nang kata desa, Ayo golek rempesan dhisik. coba golek rempesan. Nginjangan apa nginjangan kono? Wong rasane jangan. Mangane kuwi ayo golek rempesan. Saiki bocah-bocah. Golek nang ndi rene ora oleh apa-apa. Ora nek boy. Ye ngene iki. Dewe tenge luwe ket mau lho. Tabrak. Supermarket desa. Tabrak tidak ada yang bisa Pak. Lanjut. Berdua kau. Ini dompet satu ini. Eser satu lah kau. Wah. Apa ki? Aduh. Emang bandit kau. Kau gulung-gulung aku emang gue dari gulung kau. Ini punya aku. Enggak iso. Itu belinya aku di supermarket. Kata supermarket. Tahu kau? Ya tahu. Desa kau. Mana?
Mana punya aku? Toh, sik toh. Toh, Toh. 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 Ini kono, ayo tak ajak ngomong. Betem rai kau. Gendak rai kau. Ayo kita betem kau. Betem, betem. Sana. Kita. Ayo kau betem. Betem. Tose, tose, ngerono, ngerono, adik kau, sik kau, memang pula kau, kayaknya aku kenal kau. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Siapa kau? Aku nyemuk. Nyemrumuk. Nyemunu. Apa yang membunuh itu? Nyemuk. Gimana bujuk kau? Suku kan Bogo kaya. Gak ada di tas aku. Dia kembali pulang. Gimana bujuk kau? Bujuk aku. Gimana? Hah? Mundur kau. Mundur. Mundur kau. Mundur. Oh, Oh, apa kau? aku kaya wis Awes apa kau? Bising kau. kaya wis tau roh to aku. Kok malah kaya wong kentrong ngono bacaane. Kau kenal aku? Siapa aku? Kaya wis tau roh aku iki. Kamu ki sapa? Hah? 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 Hah, kontol maju dul. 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 Kau ternyata mampus. Nak aku, nak aku kau, aku. Aku di mana bujuk kau? Yo karo bojoku Bogowo. Gak ada di tas aku. Yo gak mungkin to neng. Gak padha mecepot sing. Di mana bujuk kau? Tahu kau? Dah kenal kau sama aku? Tahu? Kamu nanya. Ya Allah, ya Allah. Kamu bertanya-tanya. Ayo. Kalau kamu tuh nyapa Din, ayo. Mana bujuk aku? Gimana bojoku? Kamu nanya. Lah iyalah. Jawab. Gak apa-apa lambene kaya lambene cuwo kaya ngono. Kok marah kau? Aku gak marah, wis tau bojo iki pepek. Ora masalah, aku golekne sik iso. Hey, Mercedes brand. Guys. Mulut kau Mulut itu, kau itu. cucu kau itu sekolahin sana, Bayangkari. Hah? Ya sana, Bayangkari kau. Sayang kari. Iya. Udah berebut suami orang kau. Alah, Kembali pulang dia sama ora kau. keloro to. Marah Lima kau. ngaceng tuh. Berdiri. Mana suamiku?